lense wasukata len se wasukata tang hubus minulya tidem jroning panangkilan semune kawuryan wikatining karasa kapareng nata Prabu Kresna kang miyos tinangkil pitolan saban sabanakandi prabawa gagas ketoring tias kang sami sumewa tan ana nyapa Iwang Suksmana adiluwih payungana panjenengan ingsun mangkota kulup samba kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh diweji miji dhateng putra paduka kula pun samba marma sira kulup ingsun piji marak mangayen hayya dadi kagiyating atimu nggere kulup wis nubrata kawula nuwun nurin inggih dupi putra paduka tampi timbalan paduka diweji raos manah pindha alang-alang salomba pinandri wonten alun-alun katempuh ing mawruta gong dahat kumejot mimitire cawruk momor ngalian maras nanging dupi putra paduka marak ngarsa paduka diweji raos manah asrep yayah kasiran tirta wayu wanci enjang datan pisan hanggadhahi raos maras
Menapa to sababipun awit kula ngrumaosi andhap panggenan kula. Turta sawetawis anggen Kuswita Paduka Dewa jihambok bilih kula nandhang dosa. Alit sakit ageng dumugining pejah. Baya sinten pareng merubah masih semuhung Paduka Dewa ji. Tembung tadah wadana kakurep ing abahan kapanduk warastra ingkang lungit. Sampun to ingkang siang nadyanto ratri. Sampun kula unjukaken dhateng rasa Paduka Dewa ji. Sasat sarah mungwing laut lawuh mungwing rampadan. Sumangga ingkang Paduka badhe amruba dhateng putra Paduka Punasamba. Kawula nuwun. Kulup Samba kajeron panampa munduran kuanandang dosa sira kulup ngaturake pati urip ana dinicara sak galak-galakaning Saredula yekti datang kuwawa mangsa marang wekane dewi apa maneh tumraping jeneng ingsun marang sira kulup kaya maksiake hambek palimarmaning karaton awit sapa to ingkang kawogan mbabati rerungkut ngobori pepeteng ngejung gumbal ruwet muhung kajaba sira kulup wis nubrata. Kawula nuwun inggih Dewaji. Sakelangkung bingah raos sing manah dene putra Paduka kinacek kaliyan sesamaning para kawula. Napa nganggen putra Paduka marang rasa Paduka Dewaji kepareng kula nyuwun dawuh menggah menapa wigatos sing pahamaning dinten mangke. Kulup Samba nadyan akeh para wira tamtama ing Dwarawati ingkang sakepel sisih gumbalane seprangkul jejenggoti nanging manawa jeneng ingsun datan lawan pangandikan karo sira kulup kena ndak ibaratake kaya wong kang ngethok merang tanpa landhesan anane mung gelo kelawan cuwa ingkang mangkono kulup radika para ngayun ingsun babari mungguh ingkang dadi wigatining pasiwakan dina iki kala menika ngestakaken dawuh Dewaji banjrah ingkang puspita kasliring samirana mbre Sekar kadung ngas kandanya maweh raras rananing driya Kulup Samba marma sira kulup adoh ingsun awit cedhak kaya ndak rangketake ingkang dadi wigatining pasiwakan mung kajaba jeneng ingsun menggalih marang murcane ingkang paman Madukara Yai Harjuna ingkang sawetara lama datan kundur marang kasatriyan Madukara ora jeneng muka manawa dina iki Praja Ngamarta ana owah-owaning keng beneh kelawan padatan
karana kaperbawan dening murcaning Kang Paman Madukara. Apa to sababe dene Praja Ngamarta beneh kelawan adat hawit wis kalebu dadi tekating kabeh para kawula sak negara Ngamarta. Ora mbedakake kuwi suku apa, agamane apa, busanane kepiye lan budayane apa. Kabeh padha nunggal tekad njiwa marang para kadang Pandhawa 5. Pandhawa 5 kudu utuh tangkena pisah salah sawiji kudu tansah daya dinaya mat sinamadan. Ya awit saka luhuring para Pandhawa nganti dadi jiwaning para kawula sak negara Ngamarta lan mangka pasemon dasaring praja. Dasaring praja limang prakara iku tan kena gingsir salah sawiji awit yen to nganti uwal salah sawiji tan wurunga bakal andayani goreh rongeng karaton kang mawa dasar jiwaning Pandhawa 5 iku mau. Wala dalah Dewaji sesembahan kula paduka punden kula mila kaluhuran dawuhipun Kangjeng Dewaji ingkang putra ugi sampun mireng tambang rawat-rawat ujaring sambewara pawarta ingkang binandunging karna bilih ing mangkin negari Ngamarta beneh kalian padatan namung labet saking kaperbawan wonten salah setunggaling Pandhawa ingkang mendra saking praja kulup samba pancen mengkono. Ora mitungake para kawula ing Ngamarta kang padha njiwa marang Pandhawa kalebu para kawula ing Dwarawati uga kasawaban dening dayaning Pandhawa. Nyatane kulup kabeh wis padha ngakoni marang ampuhing Pandhawa 5. Kabeh wis padha ngakoni marang luhuring Pandhawa 5. Sapa kang kepareng jiwa marang Pandhawa 5 tetela bakal mulya donya kepenak ana ing akhirat ing tembi. Ingkang mangkono kulup gegandhengan jeneng ingsun ora mangsa duwe kewajiban minangka dadi suryaning para Pandhawa. Sak bisa-bisa panjenengan ingsun bakal mbudidaya supaya tumuli enggal bali kadangira iya Kang Pamaning Madukara utuh manunggal marang para kadang kang katilar ana ing Praja Ngamarta. Dewaji kaparenga putra Paduka nyuwun dawuh menggah dhateng pundi mendranipun Kangjeng Paman Harjuna kala wau Dewaji. Kulup samba manawa ora kliru dina iki Kang Paman Madukara nembe winisuda ana ing kayiwangan Junggring Saloka. Sak paripurnane Kang Paman Harjuna nyirnakake Satrumurka kang arsa ngluruk marang ing kayiwangan Junggring Saloka nguni yaiku Narendra ing Manemantaka Prabu Newata kawaca. Sawise sirna dening Kang Paman Madukara hawit saka keparenging Jawata ingkang Paman Harjuna winisuda mangka Narendra ana ing kayiwangan lan kepareng amengku garwa widodari sakethi kurang sawiji. Ananging kulup samba yen ngelingi Yayi Janaka maksih darepe kawajiban utawa darepe jejiban minangka satriyaning praja mestine ora bakal enak kepenak mapan ana ing kayiwangan Junggring Saloka. Awit ngelingi Pandhawa kang mapan ana ing tengah ya Kang Paman Janaka yekti dadi suh sapukawating Praja Ngamarta. Menawi ngaten Dewaji langkung prayogi Kangjeng Paman tinungka kewala minggah ing kayiwangan Junggring Saloka. Kabeh iku mau kudu nganggo mangsa kala kulup samba ngenteni wanci ingkang prayoga yen wis ana titik-titik pralambang kang ingsun tampa ingsun ora bakal kesuwen tumuli bakal nungka marang Kang Paman Harjuna munggah mring kayiwangan Suralaya. Lagi cawawan sabda
Hor kang sumewa kekering pasewakan kathah samiwana reka wonten tirata mata pedhot king wantilan saweneh anarka kuto tilar pandengan Gles nindya mantri haniti priksa darunaning kita tupi wasuning engkati ya sowan ngarasindra ing leng-lenging driya mangmu mangungkung kandhuwan rimang lir lena tanpa kanin katingal geliak-geliak minggah setinggil miyak kang sami mara seba anenggih menika ta warnanira piswaning Kilurah Semarik Badranaya katingal repepeh yayah sata minggah krama lir sata metarangan swaning Kinayantaka katul lumaksana dadak lenggah-lengkange kapada dupi marak mangarsa katingal mangsah sumembah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukaning Kinayantaka kagiat Narendra Dwarati Prabu Sri Bathara Kresna duping mangki pirsa dhateng prataning Kinayantaka bebasan tebih kawit selak kaya karaketake kaya enggal dinangmu kelawan Narendra Dwarati teka mangkena wijiling pangandiku ingkang dereng kawya sing lisan
hatta para hapsari tumonton ing sang dwija kadya ngiwara jiwa Kakak kasing tias dahat kewraning karyanira pan pontok samya miyat rengganing prabota ora ning kadhep kumelapindo pangawining sang dwija lunging gadung malengkung katiup ing maruta manda ingsun padhakake kaki Badranaya ingkang sowan marang Stinggil Dwarawati Kakang Semar winantu Karaharjan prataning kaki Nayantaka mbegegeg ugeg-ugeg hemel sak duli-duli to lae inggih Gusti kula sinuning Dwarawati sampun kula tampi wilujeng sowan kula nirbaya nirsangsaya wangsul abdi paduka pun Semar ngaturaken sungkem mugi kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka ingkang sinuwun lho. Ya Kakang Semar yen pancen jeneng ingsun tan kuwawa nampa pangabektining Kaki Nayantaka nanging gandeng iki timbul saka ati sucining Kaki Nayantaka bektining Kakang Semar muga mahananana teguh raharjaning ingsun anggon ingsun ngayomi marang kabeh para kawuling Dwarawati sakbaline genti pangabektiku uga katur Kaki Nayantaka. Kula menika tiyang alit andhap panggenan kula mangka paduka menika Narendra Gung Binethara ewa semanten ngabekti dhateng kula menika menapa mboten klentu lho. Ingsun ora bakal kekilapan tata gelar Kaki Nayantaka iku mung darajate ngaceplik nanging yekti Kaki Nayantaka dadya pangejawantaing Sang Hyang Ismaya mula beja kemayangan dene Prabu Kresna karawan kelawan Kaki Nayantaka. Inggih. Kula namung ngamini kemawon. Mugi-mugi sowan kula mriki menika jalarana sempulur rejekinipun para kawuling Dwarawati ngriki lho. Kakang Semar Hiya. Sawise satata lenggah kaki katon semengko pangawak bajra praptaning Kaki Nayantaka tumuli paringa dawuh ana wigati apa Kaki Nayantaka prapting kraton Dwarawati kene. Inggih sinuwun. Waleh-waleh menapa sawanipun abdi paduka pun Semar ingkang sepisan kula ngaturaken pangabekti kaping kalih dangu anggen kula mboten seba dhateng Dwarawati. Rumaos kangen sanget dhateng swasana nagari Dwarawati.
Kados menapa bingahing manah kula dene Praja Dwaraka sakmangke sampun benten kaliyan Dwarawati warsa ingkang kepengker. Katitik saking kathahing wewangunan ingkang dipun gulawentah para narapraja ingkang sampun manunggal kaliyan para kawulanipun. Nyata saestu bilih narapraja tuwin para kawula sampun nunggil sahabipraya. Memayu hayuning praja memulya wibawaning paduka ingkang sinuwun. Ya awit saka pangestuning Kakin Mayantaka kaya mengkene mungguh kahananing Praja Dwarawati. Inggih. Jangkep kaping 3 pun Semar namung adapur caos pawarta dhateng paduka ingkang sinuwun. Nalika saparipurnaning lampahan Parta Dewa Ndara Janaka ingkang sampun kondur dhateng negari Ngamarta. Saksampunipun winisuda dening Jawata dados Narendra wonten ing Sela Kandawaru binangun. Sampun wangsul dhateng kasatriyan Madukara nanging hanggenipun kondur dhateng Madukara menika mboten dangu. Kula etang namung mboten jangkep kalih wulan menika jengkar malih. Pinarak dhateng sudung kula nganti dhateng kula sak anak kula Semar ayo derekno aku. Aku wis kangen karo garwaku sing ana ing Kayewangan swarga dahana. Nalika tak tinggal bojoku kuwi wis ngrebini lagi sesasi. Mongko seprene urung tak tiliki mendah kangene si Dresana lo nyang aku. Menika menggah dawuhipun Ndara kula Raden Janaka mangka wanodya ingkang ngrebi nembe sewulan menika dipun wastani Eka Candra Mungkara Durga. Eka menika siji, Candra menika sasi, Mungkara menika karep, Durga menika ngangsa-angsa. Dados menawi nembe ngrebeni sewulan menika nembe inggih sinuwun pirsa piyambak. Mila mboten jenak wonten Madukara lajeng minggah dhateng Kayewangan malih. Engga sepriki Ndara kula Janaka maksih wonten Kayewangan swarga dahana. Lajeng kula menika nguwatosaken dhateng Ndara kula Raden Janaka. Ibarat tiyang sampun saged ngraosaken dhateng manising madu. Menawi ngantos mangke supe Purwadaksina lajeng Ndara kula nglirwakaken sesanggenipun minangka dados satriyaning praja menika ingkang kapitunan menika mboten namung para garwa putra ingkang katilar wonten ing Madukara nanging tiyang sak negari Ngamarta ugi badhe kapitunan sabab urmaos mboten ingayoman kaliyan satriyanipun. Lah wonten ngriki menika ingkang kula kirang cocok. Nanging menawi kula menika badhe ngengetaken ajrih Den, ajrih margi nedeng-nedengipun sami karonsih. Nedeng-nedengipun nembe ngumbaring kasmaranipun. Menika menawi ngantos dipun ngengetaken doh nyana cerak nyana dipun kinten kula menika tiyang ingkang iri hati. Semar ora ngerti klebating sambuk ing ngatasana lagi ngungrum satri karo garwa kok nyaru wuwus. Mbok ya mengko menika ingkang kula kuwatosaken. Margi kula inggih sampun ati nglampahi dados enem kados Ndara Janaka menika. Nanging ingkang kula suwun mbok inggih sampun kados ngaten. Ngono ya ngono ning aja ngono. Lho. Ngengetono dhateng garwa sepuh ingkang dipun kanthi lara lapa. Wiwit mboten gadah ngantos saged yasa griya. Lho kok kados ngaten Ndara kula Janaka. Mongko menawi ngantos Ndara kula Janaka mboten nenget Purwadaksina. Kula kinten